iki. Bagus lho. Balik nang dhewe pemer bae. Hah? Ayo urung ketok ning bisa ketok nek kowe ning. Heeh. Oh, bisa ketok. Ora ketok lho, Kang. Iki matane dicaklek. Kowe bakong. Iku pokoke jenenge penyamaran nggo kamuflase. Dadi men kaya lingkungan setempat utawa kaya binatang. Dadi ora dingerteni. Kebuaki wae. Lingkem lho. Beres. Wis. Aku. Kaya galengan kok. Wis, saiki menuju TKP. Ini rupamu bagus nek ngene Oh, mau tahan. Yakin. Rasa donapi mau tekan esuk. Makut ae. Mangkat wis. Engko kudu belakang lho. Dewo kewan lho ya. Iki digawa. Oke, siap. Engko ndak ning rotok. Jigo kuwi capilan kae. Kok sabange udu? Piye? Wah, Nek ngono kae. wah nek keterlaluan. Ayo awon-awon kok ngegro iki lho. Ngono ya ngono ning ya ajak-ajak ya. Cium sik.